nekat. Kowe didit pira? 10. Dia mau ngebon. Wis ora. Kowe didit pira? Aku ya 10. Oh ya. Wis saiki nggo totoan iki jenenge kat-katan ketok-ketokan. Ya, wis ketoke 10. Ketoke 10. Didom kertune. Ya. Hati-hati. Wis. Gandeng kertune ming 10, 5 eding. Kowe 5, aku 5. Ya. Sing main aku apa kowe? Sapa-sapa kena? Ya wis kowe main sik. Kowe. Dengkek. Pisanan kok ya dengkek. Duwene kuwi ya. Sak senengku kok. Ya, wis ora duwe. Dengkek meneh. Wah, dengkeke loro. Ya, wis lan duwe. Dengkek meneh. Kong. Dengkeke 3. Hambong. Lah maune piye wis gak wedake ya. Waduh. Jarakan kertu temen yo saentuke ya. Waduh janjel ya, wis ora duwe. Kisut. Wah, ora duwe meneh. Ayo, nyatu. Nyatu. Ya. Ayo, apa ingonmu? Nah. Kucing. Ais, mutiar kowe. Ayo. Muni ya, kowe. Lho. Iki jagomu gunung, Nok. Wis saiki umumno, kucing digebuk gunung mati ora? Wis, umumno wis. Tekokno nyandi nek jenenge kucing digepuk gunung ki mati. Lho, piye kuwi? Lho ora mulai nalar bagane kucing sepira gebuk sapuhe modar gebuk gunung ora bongkonge. Cukup. Yo. Piye kuwi? Wis gelem ora kok ngono. Ayo. Jadi 5.000. Ya, wis. Alah, ya ben. Wis, 5 aku 5. Ya, titenono. Wong iki nek ngalah dhuwur wekasane. Wo, iki kartune Petruk mau iki tiba aku gede. Ya, ndang main Truk. Ya, wis dengkek 3. Aja diarani. Ayo wis. Ya. Dengkek. Ora duwe. Ayo dengkek meneh. Ya nya. Ayo meneh. Ya dengkek 3. Ya. Terus kisut. Tenan ya. Kisut ora duwe. Kene-kene jagomu kucing tak gepuk gunung. Aku menang genti. Gambare kucing tak kletek. Gambare kucing buak nanti. Ayo, nyatu alah. Kucing. Tak gepuk gunung kayak mati. Ayo, lumake. Nah. Loh. Gambare ndi? Ayo kowe dhewe kartu kletekan ora? Loh, gambare kucing ndi? Ora eneng gambare ya. Dhewe ra kok ngene iki. Ora. Kalah kowe. Ora dhewe kartu kletekan kok. Ayo. Ditku badoken Truk wis. Ora arep main karo kowe layak kowe ora tau kalah. Mula. Aja meneh karo wong liya karo rombongane mula. Mula kowe saiki anggere mainmu jujur ora tau menang kowe. Lakohamu kaya ngono. Kami kunjang Kanjeng Langit kelap-kelap katon. Werkin sang rarisan mawe gandrung. Iki bangsane ngopo iki? Iku dadene yang petengan pating kruntel. Iki apa to iki? Kok apa kirek? Wo, mbok menawa kirek iki lagi buntute jentir. Loh. Iki kok klimis, iki kok teles-teles iki apa iki? Aku. Hei! Hei! Malin! Hei, Malin!
gong, gong, reng, mo, maling, mo, gong, gong, apa, maling, maling gong, maling, maling gong, gong, maling, maling, Iki kok bangetan liwet ta ya? Weh, dalah. Mau sapa ya? Aku mulai nyampluk. Wong mak kepluk bengok-bengok. Weh, bareng tak toleh kok gagah men. Weh. Toblas dodol karepe dhewe. Parat setan berkasa jebul menungso. Ayo, nek pancen kowe wong perwira, ayo ngetuk kare atiku. Ayo ngetuk. Weh, jebulane maringe gagah tenan. Horda, horda. Maling, maling, maling. Ya, maling, ya. Iya, ya, au, weh. Ati, ya, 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 ya. Oh, Aduh. Mati aku. Tole pindah tole trocoh. Trocoh. Waduh trocoh. Waduh trocoh alian. Ngaleh kene wae tole nggone trocoh. Wah trocoh. Wis ora nglilir wong iki. Nek dienggo idak-idakan karo maling bareng kok jane kok trocoh. Wong iki didam kodanan iki. Wong ora. Waduh, wah, hutan. Waduh, gremes. Gremes kok mak kerepyek. Wah, gemes kok rada pliket. Lho, kowe terus. Heeh. Kowe ra kodanan. Aku ngeyo po. Lah iya. Heeh. Kowe mesti. Ngopo kowe? Ya kene. Lah kowe urung direrek. Gunawan, apa Petruk? Wah, ketiwasan Gus. Eneng apa? Enten maling aguna. Salebetipun kula wonten Cakruk Perundan, enten satriya gagah gemlibet sampun mlebet wonten pesanggrahan swira gini mriki. Ya wis semingkira mengko tak temonane. Temone pripun to? Niku maling. Iya aku wis ngerti. Kono semingkira kono. Engko tak temonane dhewe. Manga ora santengane ngadurit kong makulu kong tetek kaya butula anakku nggih anakku Drajit Megananda aja wedi ya nggih babar pisan pun paman ora darbi rasa sak serik marang sira kulup kene-kene Drajit lenggah ingkang prayoga ayo tambanana kangening atiku nggih sembah kula katur paman iya kulup wis tak tampa sembahmu ora liwat pangestune pun paman bae tambanana lha iki dhateng kapundi paring pangestu paturku Kanjeng Paman
Drajit. Aja kaget pancen aku sengaja ngenteni kamu ana kene mula nganti tak rewangi semengi ora turu mung merga saka gedhening katresnanku marang kowe nggih. Menawi cara mekaten paduka Kanjeng Paman sampun uninga bilih dalu menika kula badhe manjing dusta mriki. Ya, pancen aku wis ngerti Drajit. Mula banjur tak sranti sakyahene iki mau. Lajeng sak sampunipun Paman uninga bilih kula badhe mlebet Pandungaguna. Keparingipun Kanjeng Paman kados pundi menapa kula badhe karangket tumunten katur Prabu Rama ingkang salajengipun kula mesti dipun patrapi pidana pejah. Ora nggih ora. Babar pisan dudu kuwi sing tak karepake. Lajeng keparingipun Paman kados pundi? Mengkene kulup. Aja kaduk ati bela penampa kulup. Ananipun Paman nganti-anti tekamu labet kepengin paring petajar. Amrih rahajaning darah Ngalengka. Lire mengkene. Sumbering kasangsaran bangsa lan darah Ngalengka wektu iki ora liya kejaba mung merga saka angkara murkane wong atuwamu ya Kakang Prabu Rahwana. Katitik nggone mbeguguk Mukrawaton ora gelem ngundurake Dewi Sinta marang Sri Rama Wijaya. Malah banjur direwangi Andrapati mungsuh Wadyawanara. Mongko kanthi ngorbanake para putra Sentana Wadwandawa apa dene prajurit tanpa wilangan. Nggih, sing wis kebacut rusak ya wis karep ben ngunduh poing penggawe. Nanging tumrap putra-putra Ngalengka, para muda tumaruna kang pancen ora nyandang kaluputane Kaka Prabu Dasamuka. Kowe tak eman Drajit. Kowe tak pernahake tak dunung-dunungake aja padha melu-melu celeng keboloten kebolatengen. Rubuh-rubuh gedang. Pekasan keseret kasempyok nganadan dosane wong atuwamu Kakang Rahwana. Drajit, kowe kang minangka Pangeran Pati Ngalengka, calon narindraning bangsa Nglengkapura, tak eman aja nganti katut ngaradan, aja nganti katut lebur dening kridaning pangastuti. Percaya marang kasutyaning penggalihe Prabu Rama Wijaya. Kulup, panjenengane mung ngersakake kundure garwa, babar pisan ora darbe milik marang kamukten Ngalengka. Mula yen jejering angkara murka ya kuwi ramamu wis sirna margalayu. Sri Rama ora kepengin jumeneng natana kene, ya mung kowe kang diarep-arep gelem besok gumanti Narendra tur nganggo bebuden rahayu kaya panjenengane Sri Rama Wijaya. Aja niru lekase wong atuwamu. Wis ya nggih, bengi iki kowe aja bali nang Ngalengka. Kumpulapun Paman ana ing Swelagiri kene, ngenteni babaring lelakon besok kowe kang cinadang jumeneng nata Drajit. Paman Gunawan. Apa Drajit? Aja kaget yen aku banjur nungkak krama. Sabab tak rasa kaya wis dudu wancine ajen kinajinan antaraning Drajit lawan Gunawan Wibisana. Sadepan iki wis dudu traping anak lan bapa nanging satru bebuyutan. Lho, Drajit. Kowe kok ngono ucapmu? Iya, sabab ngerti ya Paman. Mung kowe penganggep bener lan luput kuwi mung gumantung marang wanci kahanan lan pangrasane sing padha nglakoni. Tegese kepiye? Bener tumraping Kanjeng Rama durung mesti yen to bener kanggone Paman Wibisana. Semono uga luput kanggone Paman durung mesti yen tak anggap luput. Perkara Kanjeng Rama nyidra Dewi Sinta kuwi kok anggap kleru ya sak karepmu. Nanging tumraping Ratu Ngalengka, apa wae kang dikersakake iku ora ana wong kang menang ngalang-alangi. Jalaran panjenengane darbe pemenang pangwasa tunggal, aja meneh kok mung Dewi Sinta. Napa widodari kayangan Suralaya. Sing dikersakake ora ana dewa sing wani ngalang-alangi. Tur maneh yen to bener-bener Prabu Rama mung ngarepake baline garwa, kena ngapa kok dadi ora diboyong dening Anoman bae nalika semono. Lah kok pilaur ngrekake Wadyawanara ngrangsang Balawarti, muka yen to Rama Wijaya darbe milik bedah Ngalengka. Mula saiki rembugmu malah tak walik bae. Lho, diwalik piye? Gelem ora gelem Paman Wibisana bengi iki uga kudu bali nyang Ngalengka bareng sarakuku. Perlune apa? Tak bondo tanganmu tak srimpung sikilmu katur Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Ya ing kono mengko kowe bakal diuntapake patimu kanthi sira lukum picis. Ora dalah. Banjur saka pangiramu luputku ki apa kok nganti cinadang hukum pati bareng kuwi.
lupun sak kandhang koplak. Wis wijining sentana satriyaning praja kang ora setya tuhu bekti marang ratu. Buktine dene kowe lunga saka Ngalengka, banjur ngenger mungsuh ngrewangi satuning ratu Ngalengka. Kaping pindhone kowe kuwi kaluputan dening gancarake wadi-wadining praja Ngalengka marang Rama Wijaya. Mula saben ana senopati Ngalengka maju perang mesti gugur sebab kowe kang nyekel kunci pati uripe. Mojok sewen paman. Mara ulungna tanganmu loro. Ayo, tak rangket tak seret bali menyang Ngalengka bengi iki uga. Oh, Drajit. Ayo, ketoken budimu legane mati. Karepe dhewe paman Gunawan Kunto Wibisana. Upeh unggul, juritmu kemewat kaya ngregem jimat sekeparat. Ayo, katokno budimu Drajit tampanana pusaka tiban naga pasa lebur tumpur tanpa dadi. Kacarita tenang kono. Nadyan Raden Drajit ngasta pusaka permati nenggih Kyai Naga Pasa peparinganira Sanjang Bathara Indra. Eling-eling Raden Drajit nalika semanten pujanira Gunawan Kunto Wibisana. Sigra mentang langkap Gunawan Kunto Wibisana sinatan mantra pesakti. Sumlorot lumepas kenging jajanira. Raden Drajit temah ical wujuding janma menungsa bali marang asale kedadian saking mega.
Yayi Gunawan. Nuwun kula wonten timbalan iki ngadhawuh. Panjenenganing Suna Ranggraita iki mau sapa? Lho nggih. Tetela menika putra Ngalengka. Ingkang lamipun Drajit Megananda. Sampun dumugi sirna Ica sak bangkenipun. Duh, Yayi syukur mangayu bagya sekerti jumurung. Siade nganti bisa nyernakake Sindrajit banjur saka pamrayoganing. Iki negara Ngalengka kekuatane isih sapa wae. Aduh. Sinuwun. Tetela dinten menika sampun boten wonten senopati ingkang pepethingan kejawi namung Kakang Prabu Rahwana piyambak. Sinuwun. Ing samangke tumunten pun dawana dhumateng para kadang wanara tumunten angepung negari Ngalengka. Iya, yen to pancen ngono ya. Banjaran Sari Taman Hargasaka. Ing mriku wonten wanita kawis Tinakagra Kusika. Punika tawarnanira garwa Sang Rama Wijaya ingkang asisirih kusumaning ayu Dewi Rektian Warasinta ya Diahayu Putri Mantili. Kadhep kelawan kusumaning ayu Endang Trijatha putra Sang Gunawan Kunto Wibisana. Nadyan Dewi Trijatha rinten dalu hanggung cetaketan hangrarapu kelawan Sang Diahayu Rektian Warasinta parandhetan bangkit lipur. Persatan kinembong Mas Picis Raja Brana parandene sedaya kuncatan raos endah. Ciptane galih daya-daya arsa pepanjen kelawan ingkang Raka Sri Rama Wijaya. Nedhenge mangkono sigra praptanira Sang Prabu Rahwana Raja prapta kagiat kadharmekasan. Oh
Rekyan Sinta karwa dengsun Raka ingkang prapti apa dosanipun kakang Sirayayi anam manutama rangpun kakang sun kan ima jengji namre Karawaning pun kakang wong ayu Rekyan Sinta saben-saben panjenengan ingsun manjing ana jroning taman Sukasura nambuhi apa gawemu kowe asih marang Rama Wijaya apa ora kleru kowe nampik pun kakang wong ayu kowe bekti karo Rama Wijaya kowe bekti karo apane nyatane Rama Wijaya ora bisa muktekake karo kowe. Buktine kowe teman-tenan kanthi trusuk nyang tengah alas. Cetha yen Rama Wijaya ora bisa muktekake karo suwijine wanita. Beda karo Prabu Rawana. Kowe njaluk apa tak turuti. Mas Picis Raja Brana. Cukup malah para turah. Terjoto. Mun wonten timbalan ingkang adamu. Piye kowe? Apa ora bisa ngrangkani karo anakmu dhewe Rekyan Warasinta? Piye, he? Kowe tak kegadang, tak kekudang. Kowe bisa nyrateni karo anakmu dhewe kang satemah gelem lulut asih marang panjenengan ingsun. Lah nyatane kepiye? Tobat. Wong Prabu. Lha nggih kula aturi sabar sawetawis tawa sampun kados mekaten. Paduka menika nggih menggare kanthi wening. Menggare kanthi wening piye? Ngaten nggih, Wa. Jejodhoan menika pawitanipun katresnan. Pawitanipun menika katresnan Dewa. Ya terus. Nadyan to kinembung Mas Picis Raja Brana. Menawi-manahipun menika mboten anggadhahi katresnan mboten ginanipun. Keplok menika menawi mboten tangan kalih, mboten badhe mungel. Lan malihipun ingkang tresna menika ora namung Paduka piyambak. Nyatanipun Dewi Rekyan Warasinta menika mboten tresna kaliyan Paduka. Menapa badhe bagya mulya sugengipun menawi ngantos leladehan Paduka ingkang nyatanipun Kanjeng Dewi menika mboten tresna kaliyan Paduka Kanjeng Prabu Rawana mugi sampun trima to Prabu. Paduka menika kula aturi trima. Hei! Terjana. Wonten timbalan ing adamu. Iblis lanat kowe. Eling kowe anake Gunawan. Eling kowe anake Kunta Wibisana. Satu rambutan probeda karo gerangamu kowe. Kowe ning kene tak kudang-kudang tak gegadang. Kowe dadi wanita utama. Jebul tumindakmu kowe selingkuh, malah kowe sekuton karo Sinta. Tegese kowe asih karo Prabu Rama Wijaya.
Kowe wedi karo para wanara. Oh. Trijatha. Muga-muga mandya sabdaku. Mandya upataku. Muga-muga Trijatha kowe dadi prawan-prawan kasep. Aja payu rabi aja eneng wong mengku karo yen ora diwengku kethek tuwek torelek arep modal. Kantos pundi Kanjeng Dewi menawi ngantos numusi pangandikanipun Kanjeng Prabu Rahwana Dewi katemben menika kula mireng pangandikanipun Kanjeng Prabu Rahwana anakku nggir Trijatha wis kowe aja nangis ya nggir kowe aja nggugu ucape angkara murka nadyan to bakal nemahi lelakonmu kang mangkono mau kowe bakal tak sabda nadyan to kowe bakal winengku kawan wujuding wanara muga-muga besok turunmu dadi wong pinunjul Trijatha. Kok, wonten dawuh sinuwun. Kok, aja wedi kangelan kok. Kowe tak utus, nggih, dateng pundi? Aku golekna wong tuwa, Kok. Lho, aku golekna wong tuwa. Dukun. Ya. Sing mandi. Saniki niku dukun niku arang-arang sing mandi. Pun kula niku anggere tenggene wong tuwa niku bola-bali jer kecilik. Kandhane niku kaya ijo-ijo. Pun mang jagake njeng ben mesti sip. Bulane ya mak plekeding. Bare dina Kamis tangisan walah. Pun. Kowe iki aja blawanan. Aku arep nyuwara wedake lakonku. Lho lakone dhewe kok disuwara wedake wong liya. Hus! Aja kakean lambe budal. Kowe pendhita ngendi? Sapa peparapmu? Kula saking Pertapan Himawat. Nami kula Resi Prawa. Wis suwe kowe dadi pendhita? Inggih, wiwit lare saengga sak mangke menika sinuwun. Yen ngono awas peninggalmu. Apa kowe bisa mbatang lelakonku kang durung tak lakoni? Nuwun sewu sinuwun, paningal kula menika mboten sarana mripat lair nanging kanthi netra jatining pramana. Pramila sedaya lelampahan ingkang kepengker ingkang nembe kelampahan sarta ingkang badhe kelampahan. Sedaya mboten badhe kasamaran. Namung kemawon sinuwun kula mboten wenang narbuka kuwasaning kodrat. Mboten wani ngrumiyini kersaning Gusti kula ajrih yen kesiku sinuwun. Pendhita kok jirih. Wedi kesiku pendhita apa kuwi? Ayo batangan. Umurku iki isih dawa apa wis cendak? Yen dawa pirang taun yen cendak pirang dina. Ayo gelis dipethek. Jan ora gelem kok idak-idak kowe. Inggih sinuwun. Labet ingkang dawuh menika paduka piyambak pramila mangke menawi wonten walating kodrat sanes tanggal jawab kula. Aja cerewet. Ana walate sanggane dhewe. Dewa ngendi? Sing arep wani gugat karo Dasamuka. Ayo ndang muni yo. Inggih.
Yuswa Paduka menika kantun 7 dinten. Kari 7 dina sababe apa pathokmu saka ngendi? Sapa sing sembodo mateni aku? Dasamuka ku Yadi Pancasunya. Rahwana ku Yadi Pancasunya kenaning lara puting pati. Kowe pendhita aja ngawur. Sinuwun. Donya menika mboten wonten gesang ingkang tanpa pejah. Sebab lair makarti lan mati menika cakra manggilinganing lelampahan ingkang boten saged kaduwa dening Tridaning Karsa. Nadyan Paduka kagungan Aji Pancasunya ingkang dayanipun teguh timbul senjata tawa, nanging menawi garising papesten sampun nekani, Aji Pancasunya wau ical dayanipun sebab kawon dening adiling Hyang Maha Wisesa sinuwun. Dadi wis genah yen umurku mung kari 7 dina. Inggih sinuwun. Dawa umurku nek karo umurmu. Lho, kok sinuwun pirsa bab perkawis umurku lho? Iya, ngerti wae. Apa sing waskita iki mung kowe dhewe. Yen umurku ra isih 7 dina. Inggih lah menawi kula yen umurmu mung kari sedina iki. Yen kowe ora percaya, nyok tampan ana pusakaku. Tugel gulumur. Udar kowe. Pendhita lancang pengucapmu. Petek nyawane Dasamuka mung kari 7 dina. Setan. Kok, Nun. Gua kok. Aduh sinuwun ketiwasan. Ketiwasan piye? Wah. Ginepung wakul binaya mangap. Kraton Ngalengka sampun dipun beteki wanara iblis lanang. Rama Wijaya tekan kene. Niki kasinggihan dawuh Paduka sinuwun. Yen to panjenengan kok perintahna sawetara para wadyabala sing isih urip mpun telas. Lho. Para wadyabala tumpes tapis tanpa tabet. Dawesna tityaku kreta kok tak tindak labrake dhewe ora apa Wijaya. Mangun pung kanduan rimang lerena tanpa kanen terus malaning ngrat gelag-glaing bawana sukertaning bumi panuk semaning jajilanat arah Wanaraja sidus teng bumi. Kowe Rama Wijaya ora teding aling-aling dasar mengkono. Kowe tekan kene kowe bakal njaluk baline bojomu Rekyan Warasinta. Nadyan aku njaluk baline garwaku Rekyan Warasinta. Burung lega rasane atiku yen to pancen aku durung bisa manglurah satru murka kaya di dapur amurah wana. Wah,
sugih kendel Bondowari bagus. Yen kepengin nandingi kridaning Prabu Rahwana, ayo ketoken budimu maju ke para ngarsa legane ngat. Wah, longgo getihmu. Woi. Woi. Brahmaputra kandhek danya makut yuda ciptane dasa muka tan pangket kang palastra estine teku timbul ing payudan Pancasunya ajine aja mlayu kowe Ranoman ana dawuh mapa Kyai mesakaken ingkang sinuwun Sri Rama Wijaya Tetila Rahwana menika teguh timbul senjata tawa gadhahi aji Pancasunya iya namung sedaya kala wau kawon-kawon adiling kodrat banjur kepareng Kyai Badraya ing sakmangke menawi sinuwun Prabu Rama Wijaya sampun klepasaken pusaka pamungkas inggih menika Guwa Wijaya menawi sampun tuanduk jajaripun
Rahwana Raja jengandika Raden Anoman kula aturi mbedol Gunung Ngungrungan. Nggih Gunung Sumawana. Ndika tablekaken badanipun Rahwana Raja. Mesti dipuk ing sirna. Apa ora bakal dadi dukaning Kang Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Mboten pancen kudu wonten adile Dasamuka. Rasa madangi jagat tuk mungup paneng putake mukir marap bapak bantu mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Patanipun ingkang adipun Anoman Diagung pangaksama paduka Sinuwun. Labet anggen kula cumantha kanablek punarepanipun Rahwana. Anoman ora dadi ngopo pancen kudu mengkono adining kawasa kang tumuju marang si Rahwana. Mula dina iki Anoman ingsun kepingin bakal sapatemon kelawan garwaning Surkyan Warasinta. Sumangga Sinuwun. Kula Kanjeng Sinuwun pepunden kula sampun watawis warsa anggen kula ngranti rawuh paduka Sinuwun wondene sak sampunipun pinanggih kula badhe ngaturaken sungkem kemawon paduka Kanjeng Sinuwun boten kersa nampi menapa dosa kalepatan kula Sinuwun Yayrekyan Warasinta paripaksa pun Kakang durung bisa cecaketan kelawan jeneng para yayi. Yen to pancen pun Kakang durung bisa nyumurupi marang
kasucening atinira. Duh sinuwun menapa paduka Kanjeng sinuwun. Dereng pitados dumateng antep prasetyaning manah kula. Sinuwun dinten menika kula aturi anekseni prasetyaning manah kula. Ing mangke kula badhe kepengin pejah obong. Menawi tetela kula sampurna wonten lebeting dahana, tetela sedheng tumindak kula menawi ngantos kula tasih yuwana. Ing mriku sungkem kula ingkang katur paduka ingkang sinuwun. Coba kaya ngapa ingsun bakal nyumurupi. Sadarita ing mangke para wanara nyawisaken dahana patunon. Nalika semana rekyan para sinta sigra manjing jroning patunon murup mangalat-alat. Nalika semana ilanging ponang dahana. Tetela kusumaning ayu rekyan para sinta maksih sugeng malah katon mancorong tejane. Panjaya mang Bathari Sri tumurun ing Arcapada. Garwaning pun Kakang Yayrekyan Warasinta pun Kakang Uspitaya marang antep prasetyaning atinira marang panjenenganing sun. Kawula nuwun inggih Kanjeng sinuwun. Iya, syukur mangayu bagya dene wektu dina samengko si angkara murka arah wana wis gugur ana madyaning palagan. Gunawan, nuwun kula wonten timbalan ingkang dawuh. Paripaksa Siadi kang ingsun tuding jumeneng Narendra ana praja ngalengka diraja ayamana sagunging para kawula sarta tatanen panguripaning para kawula sarta tentreming negara ngalengka diraja. Aduh sinuwun sewu nugraha kapatedaning kula dene kula pinitados jumeneng Narendra wonten negari ngalengka. Lho nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng sinuwun. Yayi Lesmana wonten timbalan iki ngadhawuh Koko Prabu. Ayo Yayi padha ngucapake puji sesanti marang purbaning Gusti. Muga-muga tansah pinardawa kamulyaning para wanara. Kawula nuwun inggih Koko Prabu, sumangga kula dherekaken.